Alhamdulillahirrahmanirrahim. Napa ingkang dados keikhlasanipun panjenengan sedaten mugi dados wujudipun bekti kita kaliyan sesepuh kita Simbah Suwarti, ugi bekti kita kaliyan guru rohani kita inggih menika Bapak Mustofa, Bapak Agus Munawar kaliyan Ibu Santi, ngoten nggih. Menika dipun tutup kula suwun kanthi maos selawat Buddha, monggo. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awwalin mutahimin ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يصلح في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين أهل على المسلمين. Kami kawula nyalipun matur saestu bilahipun Bapak pun anggen kula matur nuwun badhe nuwun kula sampai kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.